Oh, iki lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, lur. Lur, review box USX tekstur, lur. Lah, iki hasil teksture. Oh, lur. Nah, iki lur. Jeroane, lur. Ini namanya Horn Wet. Horn Lordship ini sebetulnya box udah lewa lur. Ini box kalau enggak salah udah hampir berapa ya? 10 tahunan lur dari launching. Ini box suwe lur sebenarnya. Cuma saiki baru digawe iki viral-virale saiki. Ya tahun-tahun kemarin lah viral lor. Aslinya tak EPD lor. Iki aslinya sepikir ya EPD. Tak Martin. Aslinya. Cuma dek gene sering ambek wong-wong diganti kadang-kadang dek IBX. BNC kadang-kadang DKI Sound Queen ya gak mesti lur selera. Tapi nek DKI ngono ya harus sing rubah volume. Volume kubikasi speaker lur. Intine nek speakere gak padha ya tuninge ya kudu ngepasno. Kudu ngepasno speakere lur. Jadi band band pas sampe volume speakere sing dibutuhno speaker lur. Jadi nek menurutku lur ya, ya menurutku dhewe lur mboblen mbok salah, nek nggawe sound system iku kudune tuku speaker dhisik baru nggawe box, aja nggawe boxe dhisik nang tuku speaker keliru lur. Tuku speaker dhisik baru nggawe box. Nah, ngono lur. Wis nggawe box sembuh warang lur, tapi ya kudu tuku speaker dhisik baru nggawe box, aja boxe dhisik salah. Iki lur. Loh, iki lur. Iki jenenge kepek. Iki ben tak cek sound lur ya. Nantikan cek soundnya lur ya.